Bismillahirrahmanirrahim. Apabila ikan traweh ikan malam itu biji nanti nikmat kita lunam itu ikan parini koyo kanjarani wong atau mereka sehingga kita tawak yang berumahur dan waktu kayu itu bodoh juga ada. Dan ini nopo kita berakan saat berungi. Jadi cair semangat, semangat untuk terawih. Oh terawih ini malam kita ganjaran ini. Dan itu ingin mungkin ganjaran akhirat itu dorong alis semangat. Dan ini pun yang terawih. Wabillailah bisa diatilan yang dalam mengikan kabeh itu. Wengi sing kaping pitu. Bagaan nama Adroka Musa alaihi salam. Kaya-kaya saat temennya nemu sama yang mungkin Musa yang Nabi Musa alaihi salam. Jadi kaya-kaya metui cara kajian Musa nalika diber-ber jabir on. Wana sarawulan ulungi sapa ya wong mukmin ing Nabi Musa. Ala Fir'auna ing ngatasi utawa ngalahaken raja Fir'aun wa Haman lan pati Haman. Dadi kaya-kaya kita niku gabung karo Nabi Musa, nulungi Nabi Musa sapa serangane kejarane raja Fir'aun lan pati Haman. Niku ganjarane malam itu. Ana padulaipun Ramadan dipun ceritakan saking Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf mungkin sekalipun sahabat sing suki. Tapi nalika teko dateng gene Madinah tujuane mondok. Jadi iku sangka negara seberang Yaman. Jadi yang baik pun mondok ning gone Madinah niki ora duweni apa-apa wis wong sing pikir rata-rata emang ngoten. Sahabat-sahabat niku patah sing pikir menawi aslah zakat niku dipun karo fakir miskin. Iku goleki ning gone serambi-serambine Kanjeng Nabi niku patah. Adrama yo ape iki kok tenan. Kebanyakan sahabat-sahabat dengan Kanjeng Nabi niku wong-wong sing luman. Jadi apa nenek kalau bocah anyar gambaran mondok ni us dikehi opo-opo dikehi opo macam-macam. Nah Abdurrahman ini buatan purun dikehi bondo yomo dikehi sandangan yomo dikehi duit yomo mung dikongkong dudui kini di pasalin di aku dibuono. Jadi di samping yang baik itu mondok mentawin ilmu dingin ilmu neng gani Madinah kan si Nabi. Jadi yang baik itu ya belajar tandang gawe atau bisnis kok duduk pasar nanti sehingga Abdurrahman kalau termasuk orang saya suki setiap bulan setiap tahun niku nanya kalau seboyong niku tansah ngirimakan ngirimnya kebutuhan-kebutuhan yang gue Medina dikirim berapa kalau saya ini kontainer kira-kira kapal niku utusan saya Abdurrahman dikirim yang gue Medina niku berlanjut istiqomah saking suci. Dan gue ceritakan anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam anarukola. Nanti mendalam itu kan Nabi dibutuhkan ini kalian malaikat Jibril. Teko malaikat Jibril, jami Jibril wakola. Malaikat Jibril dawuh ya Muhammad kan Nabi ini Muhammad. Lalu sholat anak Adun orang Allah Mosing. Bismillahirrahmanirrahim. Selawat mumpan jenengan. Kejobo sholat alaih sabuna alfa malakin. Jadi di wali garis bawahi wong niku nek gelem maca sholawat dateng ngersane muka Nabi niku dipun dongakne kalian 7000 malaikat. Waman sholat alaihi al malaikatu kana min ahli jannah. Jadi
Nah, sing tomong wong sing didulangi karo malaikat iki digolongke ahli swarga. Amin ya rabbal alamin. Semoga kita kagolong wong sing tansah nindakake waosan selawat. Mugo dene nek mantuk ngasar yen mboten selawat kubro, nggih selawat asyairul khairat. Kemriku enten donga selawat te dan tuan tolak anak macam-macam anak selawat al dunia nanti kadang kita wajah selawat syariah selawat kubro dan ia apa tapi jauh saking kejaran pun kanjeng Nabi sing diucap ini jauh ini kalian malaikat Jibril wong sing wajah selawat niku bakal didungah ini kalian malaikat 70 ewu malaikat dan sejauh malaikat ini cosplay karena menajana wa man sholat alaihi al malaikatu wa kana li ahli jannah. Jadi wong-wong sing didulani karo malaikat niki kegolong ahli swarga. Monggo nggih, kita termasuk tiyang ingkang dipunduaaken kalian malaikat-malaikat ingkang sampun kadhutur wonten ing kitab niku wau.